putra temanten kakung keparang sowan putra temanten putri keparang sekar saking sasana rinengga kinanthi dening kadang Ibu Sumbaga Krama Ibu Novita Rias keparang netepi adat upacara panggih pinangka gambeng panggalih putra temanten kakung kelawan pinanganten putri manjing sasana rinengga keparang jumeneng wonten ngajenging wari miat langening kalang iwan aglar pandam muncar sorot pandam sumuluh madangi jroning pasarean putra temanten sekalian kepareng siaga makarti kinanthi kadang suba manggala suba panggah pungguh ing patunggon putra temanten sekalian kepareng siaga makarti tindak nyoweh resep kangan dulu beda kelawan padatan netepi upacara panggih kinanthi perkadang wanda kang winiji pagerayu siaga makarti kepareng manjing sasana rinenggan temanten sekalian kepareng siaga makarti trontong-trontong jagat wetan sumambulak wah asmati mbanging Cakrawala merbawani gelaring paiwahan rikalenggan marahina punika temanten sekalian kepareng siaga makarti manjing sasana rinengga syarat sarana mawujudaken sekar samanan pinadan bokor kencana tinata kanthi pratitis putra temanten sekalian wujud wonten tiganhan tiga tingan-tingan tunggal singgah durga singgah sangkala padha suminggal sing urmingkang urmingking gumramat gumrat sing ategak sing asiarah sing ajata sing asiung sing agimbal sing asisik sira suminggaw putra temanten sekalian kepareng nepi adat upacara panggih pinangka gambing panggalih putra temanten sekalian sinarengan temanten kepareng apagut tinggal tempu ing netrandayani daya pangaribawane temanten bebalangan gantal kang sinebut gondang asih kelawan gondang tutur punapa ta wujud suruh ingkang matumara sing linintingan ing lawe menang tegesipun suruh sumurupa nganti weruh ngantos tanesing batos putra temanten sarimbit kepareng siaga makarti temanten mawujudaken sekarastamanan ugi pecahing tigan pinedak dening putra temanten kakung pecah sanalika tiga tigan ngatunggal gesang wonten ing gesangi wonten ing damel gesang pangwasanipun Gusti Kang Hakarya jagat lantaran Rama lan ibunipun putra temanten sekalian nenggih panjenenganipun Bapak Supardi sekalian Ibu Sri Sumanti Bapak Suharno sekalian Ibu Surati kepareng mijil putra temanten kakung kalawan pinanganten putri siniram sekar saman hamparanipun putra temanten kakung kang sinebut Saratitoya sekar samanan padahe cupumane Astagina cumlorot binalang cahya ya kelurtur cahya damar putih biar padang murup mempiar cahyane putra temanten sekalian rampet pratitis nggih pun kepareng tepi adat upacara panggih peceng tigan sinarengan siniram sekar saman hamparanipun putra temanten kakung lawan pinangan dan putri rinapit rakit sampun wetawis paripurna bergawan wiru cahya pertapaning langsepu adepamu kembang cepaka mulya banyune purnama sandi papane lak-lakaning naga lungguhe kursi gading binuntrang lemek kayu astu beri mustarati liman tetep langgeng saking kudrat tolah putra temanten kepareng jajar kelawan enggang garwa tindak nyawa harus kangandul beda kelawan datan kepareng simpan sindur dening Rama lan ibu mengku paralanto paralambang putra temanten kepareng ngancik lelumban madyaning bebaran agung tansah antut turuntut arerentengan candaranipun kadiku Majaya kelawan kumarati atmajanipun Risang Badranaya tinuntun datang areng kautaman wani marang bebener wedi marang kanestan sang laras semaya memuja memuji mring Hyang Gusti Kang Hakarya jagat kepareng siaga makarti tindaknya putra temanten kepareng manjing sasana rinengga pangandikaning Kang Rama nduk jaranakku bocah ayu Diahayu Erina Dwi Astuti pun muk lelumban marang madyaning Baranggung mukutan sahantut uruntut rerentengan candrane kadiku Majaya kelawan kumo ratih tinata kanthi perwaca lan cetha
kemanten kemareng siyaga manjing sasana rinenggani ratu manten sekalian kemareng siyaga makarti manjing sasana wisuda tama putra temanten kepareng lenggah ora wulan ibu kepareng lenggah manjing wonten kanangiripun keputra temanten sekalian Pinata kanthi pratitis arep siji permanem tanana bat malang sasi gegedhengan datan ebah samirana datan lumampah hambung lamat-lamat kapiarsa ceng kukul kamencok pin maringi agung kang sami nambut karya pading carenglang pading carengling bal geganti mermandya raga teka asir seneng jroning panangkilan siyaga makarti netepi adat upacara asok guna kaya wujud wonten arca tring wonten wos wonten kacang wonten gudhe kasokaken dhateng putra temanten putri saking putra temanten kakung nenggih pun bagus Candra Setiawan Bayu Pamungkas petawis kanthi rampit pratitis wujud asok gunakaya wonten arta tring wonten wos wonten kacang wonten gudhe kasokaken dhateng putra temanten putri monggo Mas Pamungkas kasokaken dhateng putra temanten putri kang sirbut kacar kucur kacang kawak gudhe kawak wong ya dadi sanak kacar kucur wong ya dados sedulur sumanak sunadulur sangsaya tambah agur tinata kanthi pratitis kelawan cetha putra temanten asok gunakaya kacar kucur kacang kawak gudhe kawak mantene ndang bisa duwe anak utawis rampit kanthi merdeka ing panggalih maripun putra temanten sekalian kepareng siyaga makarti katur dhateng kang ibu monggo maripun ibu bapak kepareng asung pakurmat dhateng putra temanten sekalian Pak Supardi sekalian Ibu Sri Sumanti kepareng jengkar sawetawis asung pakurmat dhateng putra temanten sekalian katur dhateng kang ibu monggo Kanjeng Ibu kula suwun nampi wujudipun asok gunakaya saking putra mantu panjenenganipun Bagus Setiawan Bayu Pamungkas katur dhateng Ibu Sri Sumanti ya nduk ndak tampa ya nduk mugantuk nugrahaning Gusti lebeng karya nggonmu lelumpan madyan bebrahan agung tansah hantut runtut rerentengan pindha mimi lan mintuna kadihanak hanung hanen dita petawis rampit kanthi pratitis putra temanten sekalian nduk muga-muga nggonmu bebrayan mugi nganti akhiring delahan besok datan kingkang sarik maya nduk witawis pareng tinata kanthi pratitis maripun putra temanten sekalian kepareng lenggah manjing sasana rinengga kepareng tepi adat Widhi-widana dahar waliman kembul bujana Andrawina kelawan ingkang garwa monggo Mbak diaturke wujud dahar waliman monggo kasumanggaaken Mas Manten kalian Mbak Manten Mas Pamungkas kalian Genduk Ayu Dwi Astuti Erina Dwi Astuti kepareng siyaga makarti netepi adat Widhi-widana dahar waliman yo dahar sekalian sing kakung ndulang sing putri ndulang sing kakung sing dahar sing tenanan ora mung reka-reka gitu dasar sing dandan kan mau jan papat ya to ketara luwe banget netepi adat Widhi-widana upacara panggih petawis rampit wujud wonten toya pawita trimaning suci tegesipun toya resik menpanjendur kados pinipun putra temanten sekalian monggo yo kathuk kesik nduk Cahayu tos dulu sayang nggih monggo Mas Pamungkas kalian Mbak Dwi Astuti dikathuk kesik gelase wis urung iki mau hati-hati lenggujo petawis monggo wujud putra temanten sekalian tinata kanthi pratitis pawita trimaning suci tegesipun toya menep panjendur kadosipun penggalipun putra temanten sekalian tinata kanthi tata lan titi kepareng netepi adat Widhi-widana sawetawis dahar waliman ngunjuk pawita trimaning suci tegese toya resik menep kanjenipun putra temanten sekalian kalajengaken mangke netepi adat Widhi-widana sembah sungkem dhateng Rama lan ibunipun kepareng kalolos dungipun putra temanten kakung monggo kasumanggaaken Ibu Rias panjenenganipun Ibu Novita kepareng siyaga makarti leladi dhateng putra temanten sembah sungkem Rama Ibu sungkeman monggo Brahmana Brahmana kakitung
Brahmana kekidung memanis kaya kumbang kang hamulat sekar kang hamulat sekar kepengin ngisap madune kepengin ngisep madune mrengangang swararum kaya manten kang lagi karon se kayata mamatrana duh kusuma ngayu sawengitan bisa nendra sawengitan bisa nendra renggang gula kumepyor pulut sayakti nyidam sarias mara duh angger anakku duh angger anakku temanten sarimbet sun tampa panyung kamera nimas wangayuru pane duh angger anakku manjing sasana rinangga sun tampa panyung kamera nimas wong ayu rupane ngondhok-ondhok jroning kalih sembah sungkem baktinira nanggih duh angger nakku Rama ibu kang luhuring budi Rama ibu kang luhuring budi kang ngangukir jiwa kelawan raga kang agung pangorbanane amung pitutuh luhung rina wengi tansah ngesti mrih rahayuning putra jumbo kang kinaya sedaya ribet rubeda
linambaran kanthi sabaring panggayo duh angger putraku rampit kanthi manggi karayen Nirbaya nirwikarana sangsaya njaluk berkah Gusti sarining Pancabaya katrajan kapratondang dening Maruta sembah sungkem bekti katur dhateng para ibu katur dhateng putra temanten sekalian ngansik hadicara candhaipun kepareng tedak pilih rumiyin napa kecul sih nderek kecul dulu monggo le tedak pinilih mangke sesampunipun kecuning kadang subuh manggala monggo wetawis rampit kanthi pratitis nggih mripun kadang kula Dimas Didik kepareng siaga makarti manjing sasana Wisudatama ya kepareng terpaca lan cedra kadang sumanggala Dimas Didik Prayitna kepareng lati dhateng Sagung Pranggah Kakung Putri pinantu Suka Rahayu kang samya pinanggih sumangga siap makarti ya tinata kanthi terpaca lan cedha siap ya monggo ya ora usah ukah-ukah le foto paling yo gur padha wae ya siap monggo cas panglipur serampat siap ya serampat Mas ya